Lho, Bu. Iki ditambahi sithik ya, Nduk. Iki anu kabar-kabar wong apik iki wong ngenese wong cilik. Itu terus tan mlaku anane mung padha rajang laku lampan isto malah sok ngangge becik becike mung trumrap hukum dudu mali ing lelakon tulodo kang tiniru urip mulya mekataken bendu raprodin rajang kali sing pepesti tolong jupuk tanpa kewo kutuwe bisa kelakon jamane terus lumaku lupute wong iku kang den luru tan kelmo ngoco alaning pribadi amung so samyo rebut unggul kang cilik kinawe asor dunyane tan kadulu ngantarik so binemu lan padu rakyat cilik amung bisa elek ananging ora den rungu protese dianggep awon sulae kang reritu uwong gedhe mulya tanpa udu yen korupsi jare wis dadi tradisi mangkono aja den tiru gawe tukaning yang manon den samyo podo luru ngelmu kanggung bendung jaman bendu amri nyendang urip kang wibowo tan merak pitutur luhur manut ukering wewaton ayo cah podo rukun angadepi jaman kolo bendu resi no manairo mure suci samengko lamun ketemu Basuki kang sarwo katon janji-janji kasebut wanci arep nyalon dadi ratu jebulah ning tembe mlenjani janji wong manggung kaya bertutut bisa ning gedhe ke pamor wong jupo kapuk randu aku jarang siro dukem kutu yen korupsi rato yo aku bobo tengku kang cilik ginawe aku pun nggih.